Satu orang. Satu orang. Kalau tadi maju dapat hadiah, yang sekarang maju gelem nyawer nyanyi ro aku sopo. Nah biasanya nek nyanyi maju disawer toh, nek iki tak apa nyawer. Mungkin ada satu. Wah, sik. Iki kono kae ra apa-apa. Ana base putri dadi aku wani. Cek ndi yo mau lah kok ndelik malan. Juragane bakso. Monggo Mas juragan bakso monggo. Salto. Gusti engko sik. Ha kok salto piye ta iki mau ki janjine dhewe ki nyanyi bareng kok dadi salto. Salto sik. Ora nyanyi sik kene Mas Juni. Maju sik Mas Juni. Sapa Mbak? Mas Juni. Mas Juni. Semangga Mas Juni. Jangan njaluk disepoti to. Sik dongkleng aja sing apik. Hayo Mas Juni. Yo. Alhamdulillah katakan ganong lanang. Ora iso rek to ganong. Hah? Lah iki mau ki tak kon ganong lho. Wis Oh, nyanyi. belum. Hah? Nyanyi wae. Nyanyi, Mbak. Lah kok nyanyi ayo duet. Iki jumbur Iki juragane bakso iki. Alhamdulillah. Rasa diduduke lek rampung. Mboten napa-napa niki mengke mlebet riki dadi tambah. Mbak Soli mohon izin. Iki kok aku njaluk video nih. Iki jumbur mantene Mbak Tata. Jumbo, Adik nggih lagunya Kasmaran. apa? Oh, Kasmaran. lagunya Kasmaran boleh. Injih, ayo cekat kancane ceket iki engko pok men tak komentani ganong bareng ya. Ora iso. Rada maju Mas Juni, ngelingi awake dhewe iki cendhek-cendhek. Iki kebak kamera ya Mbak Tata. Ora apa-apa, aman. A1 nang kene kabeh kok. Lame di Mas ini. Ayo Mas Abi. Injih, satu nomor tembang permintaan juga dari kakak yang ada di sana, tetap ditagih. Semoga toh. Ada Tata Angelina. Ada Mas Juni Purwantama. Udah ke sana. Asik. Tata nih bos. Sekojol. Ayo. Ayo Mas, ayo. Opo pancen aku kasmaran di ora doyan mangan opo maneh dolan Bareng tek rong porsi wadah. pengen ketemu dirimu seorang Duwong ayu tambah ono rasa kangen. Opo sing ngono atimu Mas, yen ngono ra beda rasane atiku. Sampeno aku kelingan dirimu, dong bagus tambah ono rasa kangenku. Kalau macam ini, Kasmaran agawe ati pranama, kasmaran solare koyo wong edan, kasmaran nunggu jejer kabyo mantene muga-muga bisa dadi kasunyatan. kuda bencana. Gak enak sih digandrung kok kan gandrung kabeh.
salam dihubungi. Ada Mas Joni. Opo aku iki kasmaran dhewe. Ora doyan makan opo mantulan. Pengen ku ketemu dirimu seorang. Asik. Wong ayu tanpa ono rasa kangen. Dalam Mas Juni. Sampun ora wangi tanduk. Hah? Tenan iki? Pun saking. Oh alah ya jebulane ya kowe mau padha nafas tua. Masing-masing kan. Heeh, matur suwun Mas Juni sampun kersane wiji. Luar biasa. Nyuwun keplokipun kangge Mas Juni. Mas Juni istimewa. Iya, heeh. Wis Mbak tak balekno Mbak, ora tak gobali. Injih, pun lajengaken semoga kanca-kanca langsung mawon jogetan malih. Oh, iya, Pak. Masa, Pak? Oh, sholat sih, yo. Sholat dulu. Bang, kalau sabi.